Ana paling mbak ning dukur-dukur. Mbak itu kok. Kok eta klam ini sama nggak ada belum nggak mbak? Ujang ngawur ak klam ini mbak pet ini belumnya di jalan yang kontaknya nggak bilang belumnya di jalan yang klam ini mbak pet godong salam nggak Joko pun juga mau kakek ya wis jalan di mbak lagi duh pedek-pedek enoro wis ya pedot-pedot. Pak Jino lanu deh mbak. Apa? Pak Jino itu godongnya duren. Godongnya duren nak. Iya marek diketok. Gue jamu iki lho ya. Jamu. Jamu anu. Sehat. Jamu godong. Jamu. Jamu godong salam. Jamu tolak sawan. Jamu godong salam nek wis sawanen iso ilang. Terima kasih Tuhan. Katanya pucang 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 enak kan harus uang buka pintu seru seneng nih main yang jobar pelapo koncang isong gue mbak itu tak gue mulai apa nih. Nanti tiga mulai. Salam ni. Oh. Garingan di jamu. Jamu apa? Cikir ni tu. Oh iya mbak. Jamu cedut cedut. Jamu cenut cenut jamu ni. Wong loro tenung jamu cenut cenut ndak duwe masakah mareng ini muni kon turu mareng ini asar wis mbak wis gak iso turu wis monggo mau ora ngomong ning buri-buri akeh apa anu apa lompong kalau lagi pisau saman Mbak Pet. Gawat Mbak Pet. Jang kunai jang, mama lagi ngecek ngecek papaya guys.
Pepayaku, pepayaku sudah berbuah. Pepayaku sedang buruy, sudah berbuah. Halo. Ayo. Ayo. Ayo yo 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 yo. Yo yo yo. A few moments later. Pitak-pitak bae. Iki ono iki ndukur-ndukur. Iki kurang mah. Aku wek lendi, Mbak. Gila kuning kok. Ya ono sing empuk kok. Mateng rezeki rezeki-rezekian ya lek dimbu mateng. Kadang ono sing mateng, Mbak, kok ngarep rika kae ngarep utang loro kidule. He, iki lho Mbak tuwek, Mbak, ngene iki, Mbak. Yen nek tuwek kripik. Yo ndun dhewe, Ndang. Ndun wis. Mbak, makasih ya niki. Ah, sopo? Wong ngaji iki ya Mbak endi mbok. Oh, iki pokoke iki sing Mbak sing mulus-mulus ngene iki tuwek, Mbak. Sis, iki disikat. Marek disikat terus dijak. Wis dikelu akeh pulute. Lek gak disikat yo gak mateng. Sikaten mban sampe kuning kok ngene. Tulungan nyikat bos Imah. Kan gile. Hati-hati ngantem moto pulute. Jane ngantem moto. Kok empuk kayak arek. Apa sih nang kira kulo ngira. Arek kulo jenggong-jenggong tok, Mbak. Arek ngono yo wis. Berarti masih acelek kok anggilep yo. Iya, tuwek. Kayak Mbak mateng ae, kayak si Ma mateng ae empuk ae. Iki lho, Ndang. Empuk. Kayak mateng ae, empuk ae, Mbak. Kayak empuk-empuk ae. Ya, empuk ae. Tapi gorong mateng. Engge, bukan mateng gila, paling gila. Pas kok Mbak Jum panen oleh sak gembolan. Iki laris ya. Iki lho wis panen bolak-balik ngono ditawa 50 tak. 50 ya orang ngomplong. Kae. Iya, Mbak, iku tuwek iku. Ini boleh. Ya jar kang gila tuh kang gila. Cocok gila. Mbak, iku abene opo sih? Arisan. Awak oh, arisan. Tos ala kok wong mung gaji kok ning kono tok. Eh, Mbak, manuk iku kok ngerti yo. Aku kan nemu empuk yo. Dadi aku kan tak ada kene sik, tak simpen ilang ah. Disimpen segini hilang ya guys. Kok tahu manuk itu tuh ya? Aku nyimpen ning kono iku ya. Kan. Ando berbuih, ini mah kuning endur. Kayak iki mluake sing kuwe. Diobral guys, sabun nih guys. Ponakane rombongan. Ikan. Kayaknya sih mah. Kayak baju tinggal disikat marek ngono simpenan sesuk mateng sitok sitok ya obral sawo guys obral sawo mateng mateng banyak yang mateng iku sih mas nggih heeh ku cupiten ya kan ana cupite iku dari mana ya aku tembok ini angel. Oh, ngono ae angel. Pandane. Marek, marek ini ki cilik-cilik ki dadi gedhe-gedhe. Gak pedot ta. Wis iso nemu mateng. Iku mau wis ana mateng. Endah kan mau. Si mamau.
pengen lo tak ubah yo mbak sak pirang-pirang wes entek wes mateng tiap hari situ ya kadang ya bareng sekali mateng ono telu kadang kayak kok mateng iki gede-gede iki wih iki kayak ini 1,5 meter nih guys kembali ya kembali yo hah itu sih tahun orang matang kurung iki sih kurang gede mbak iki gede lebih gede iya lebih gede teko ibu Klemis ya mbak? Hah? Klemis yang klemis? Iya, sing klemis klemis sama klemis mbak. Klemis panas ya mbak. Loh awes? Ano mbak, akeh mbak. Teruk. Mbak. Iya, rambusan. Iki kek, ano kek Markisa. Mbak, aku ndek Markisa madu. Ndek tapi buru siji. Durung mateng. Durung. Mari sama madu. Kae, Mbak. Sitok iki tapi mau manis, Mbak. Kae. Iku durung mateng. Durung. Tak delikno iki. Ben tuwek, nggo bibit. Oh, apa ngoten iku kok mateng kon nggih? Gurung kisekan gurung tuwek. Saking bulan rupane iki. PTK anak pun pernah saya. Tapi PTK ni kau kebulu ni. PTK Amerika. PTK Anggora. Sopo kempole loro. Apa ah? Oh. Nandur-nandur kayak dia jangkau apa nih di jang amelok apa ya pak? Gini mbak lemboknya aku gembel loh mbak mbak lemboknya aku cilik-cilik wah yo lembokku cilik-cilik wah gembel kok mbak Jojo tadi. Eh, sak mene-mene yo, Mbak. Iku sabang-abang e. Lah mbak apa jenenge? Mbak keneker, Mbak. Lah kok gede ternyata yo. Iya, kok putih. Iya, Pak, Mbak. Kok ngono, Mbak? Lombok gede sing iki kek, iki lombok gede. Mbak. Iki Mbak, gak arep iki. Larang iki. Iki larang iki ya masuk ngene. Biyen tukune. Apa tak pateni, Mbak? Cukup, Mbak. Larang larangi. Iki jenenge palem anu palem cebol. Apik iki yo. Iki tandur ning. Saking aku wis iki apa tak tanduri buah-buahan saja. Apa tak tanduri buah tin? Loro mbak loro ini dipegel ara iya duyuwi ya siapa? Aku iya iya mbak lo kesel aku Raisa. Ya. Ayo. Mana nih? Ujang.
Jamela.